Selesai Pak Dewarso. Nganti kekepai
matur suwun Mas Bugel. Padha-padha Mas Masku. sekalian Ya Bude, Allah. matur sembah. Kaget risang kapirangu rinangkul kinempit-nempit dosang retyaning bawana Om Suling bambu. Rasida do celintisan nek bose ya lho. Boloku kok. Bolon. Nek wong suluk kene arep pamer karo bose mah. Kang nganggo suling bambu. Om ya si tukang walang ati ya si tukang nenging das lendro mas ya si tukang kudu kering tan samara pamoring sukmo sinuk moyo winayo tena sepi Senepon tolong ingkang Pak Bambang ngerti lagu ini nopo? Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Ong sawan suling bambu mesti ya kleru suluk nek onge Kang Mas Gareng. gareng mbahmu kuwi. Ayo. Ayo bes, tentang bes. Ayo Mas Yono. Mas Yono, Pak Bambang, aku dikandani.
Jessica Audio Solo Mas Darmadi. Asik Karanganyar bergoyang Mas Darmadi. Pak Sumono Bude Sri Tawang Mangu. Dino Minggu balik kampar. Keceria Tempe Tempe Tawang Bayangi koyo ngene. Bayane lho. Yo Mas Darmadi. Juragane Jessica Musik Karanganyar. Pakde joget buat kamu. Lancar kuning dedeknya nemu kiring kulitnya rongge kayu. Esame pahit madu melong janur. Melong janur manis ning semaki. Iki jam piro? Iki jam piro? Rongge gunung gandes luwes meraati sapa nyawang mesti sayang Dokter tengah bergoyang bereskan. Ade joget malih Jessica Musik Mas Darmadi. dalu Iki ya yoro, iki jam piro? Rongge gunung gandes luwes meraati sapa nyawang Mas Hengki bablaske lali janjine. Lali janjine Mas Cito. paling kepike Pakde cobi Tayetno Yuwono tumut nyanyi Pakde monggo iya Spesial ke Mas Bibit. Asik. Mas Bibit monggo. Ayo Bu Bibit. monggo Bude Bude boten nyanyi Pakde nyanyi
jebule HP kok. Lah wong budhe iki goleki HP kok Mas kowe iki Bibit. kok ya. Matur sembah nuwun Pak Debi. Matur nuwun piye wong aku ora dikai matur nuwun matur nuwun. Kula sampun. Kowe engko nunggoni budhe wae. Nyanyo dhewe ngono lah. Kowe biayaan arep nyampluk praine kancane barang. Nano, yuk. Jancane kowe wis Iki yo ngajari ra bener. angel aku. Ora ngono ta? MC apa ngono aja ganti iki lho. Atase aku mosok janjane kowe ning ngendi nganti mlebu gara-gara lambemu kuwi mau. Ya wis dhewe yo. Wong kok ya senengane Ah, lho. lebokke Dik. Mosok atase aku mleto. Sepira? Janjane Dik yo. Janjane kowe ning Kowe wis rindu. Kelangalit kepasan kanggo rentrit. Dua atas tenan kowe lho. Oke bae yo. Bareng. Ya bareng. Jor yo. Syutinge rono. Ana wong seneng bareng syuting. Ayo meneh-meneh. Lu. Janjane kowe ning ngendi? Mati sak rombongan pondok gede. Yo. Ayo, Dik Pepi. Demi unger.
ketok-ketoke diawe Mas Pardi lho, ketoke. Ketok-ketoken. Ketoke koyo rene ngono. Sik engko tak keselek ya lho Tekan ora ya. kek mamah. Jal. Ki mau ketoke di sini ngono. Oh ngono. Heeh. Dewi apa wong loro? Wong loro kene. Oh wong loro. Bendang cepet kok. Heeh. Mas Pardi, jenengan le Ya ta. le ngunyah alon-alon nggih. Wong jenengan ngawe ngeten apa mboten? Nggih to? Lah nggih. Anu makme alon-alon Mas, aku ngenteni kok ya Allah. Apa ngene wae tak dulang ngono piye ya? Halah. Aku sing nyekel sendoke. Halah. Ben tangane nganggur. Halah. Malah tambah. Lu sik ben maem sithik. Aja semalam Salam olahraga. Kok nek wonge wis munggah lagi dibanterke meneh. Alon. Maeme ben penak. Alon sing maem. Dong sing maem. Lah sing mimik sing. Mimik sing. Ya. Iya, Bu. Pamit yo karebu, ora pamit yo karebu. Singkat so. Amit Mas, ya Allah. Mas, maafkan Dedek ya. Saya arep ngerokok lho. Yo, oke, wah lho. Biar Bude, menikmati saya le ngerokok alon-alon meneh. rokok iki mau nganti tak ngene iki engko sik le ngerokok ngono. Selak magrib. Mamas, jok suwi-suwi aduh, sik sak batang meneh. Iki musiknya luwih alon meneh iso gak sak batang iki piye? Iso. Iso. Enteng. Semar Mulyo. Ya. Aja semalam. Asoy. Esek-esek. Esek kecepatan sama. Orang
aturke. Iya. Iya. Semar mulya. Mas Parti, Mas Wanto, Pondok Gede bergoyang asik. Demi Pak Haji, umur. mang tindak mriki. Diparani Ya ampun Pak Doni. Bu, nyuwun Bapak nggih. Ya, ACC lho Pak. Pak pun ACC Ibu lho. MBG Pak Doni ganteng gitu. Nyambung ora? Gene sekonti. Matur nuwun Pak. PDG Pak Doni ganteng. Kae Mas Parti. Ndi? Juragane Samsat. Ngarep es. Oh iya. Cok, engko dibablaske selendang sutra kuning Matur terus nuwun perahu Pak layar. Doni. Nggih. Ya, Dek. Barang sampun pepagian nyatane perlu lomba cilik pati wongga pepisahan latine jur tambahan retnane Masuroso asik.
mlayu nang gone rombongane Mas Pardi. Nggih. Iki Slendang Sutra Kuning diaturke. Siap. Engko rombongane Bude Semar, Perahu Layar, Titanic. Joget kabeh. Heeh. Rombongane manten kisinan loro wis di anu sapi ya. Loh, isih enek wonge. Lah wis udul ditekan kuwabe. Tadi dipanggil enggak ada yang nyaut, ya toh? Sing gak krungu awake dhewe, Dik. Aku Apa ya diparani ngono? rene diunek-unekke iki mau. Oh iya, nanti Bukan setelah ku ini MC ya. jane mudeng ora kowe iki. MBG. Wah, gak mudeng blas. Yuk, langsung. Bareng sampun pepanggian ku ditekke sik Mas. Yo. Langenane Pak Haji Suroso bareng kok. Lho, baksone kan tak kena iki mau. Hus, Bakso barang. bakso nekat sebelah ya mau. Pak De bakso nekat. Lah, iki piye nyambut gawe nek neranggo kacamata ngono kuwi kok. Ya Allah. Wah, telingsingan tenan iki. Bareng sampun pepanggian